Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Kemis Pahing sedasa April 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer sowan Gusti. Sowan Gusti. Para adiyuswa, nalika tiyang sowan Gusti ing gereja, maneka warni alesan. Wonten ingkang kepingin nampi sabdanipun Gusti, wonten awit rumaos kewajiban utawi wonten karana dipun peksa dening tiyang sepuh. Sowan ing Gusti mila kedah nyawisaken diri lan temen. Nalika kita sowan Gusti ing gereja badhe kepanggih kaliyan Gusti lan umat kagunganipun Gusti. Ibrani 11 ayat selangkung ngendika, kita aja ngedohi pakumpulan-pakumpulan pangibadah kita kaya pakulinane sakweneng wong. Cetha sanget pendherekipun Gusti kedah temen saha ngrimati patunggilanipun. Ngibadah punika wujuding pepanggihanipun kita kaliyan Gusti Allah, ing pundi para tiyang pitados sami manembah dumateng Gusti lan atur pengaken bilih namung Gusti Allah ingkang kamulyakaken. Mila sumangga kita mangun pangabekti kanthi setya, karana punika saestu ngremenaken. Para adiyuswa, panggoda ageng temen ngibadah inggih menika katelasan wekdal, mburu bab kadonyan lan pangibadah kaanggep dadi kabetaning gesang. Milanipun wonten pitembungan ngibadahi dirapel minggu ngarep wae. Wonten ugi ingkang sengaja nebih saking pakempalan karana manahipun ketaton wicantenipun tiyang sanes. Sejatosipun nalika kita sowan ing ngarsanipun Gusti, kita kedah nggadahi manah ingkang resik, tulus, ikhlas lan boten munafik. Sumangga ing mangsa prapaskah punika kita tansah mangun pangabekti dumateng Gusti kanthi setya. Pangabekti dumateng Gusti punika saestu wigati sampun ngantos kita tebih saking Gusti Yesus. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Duh Gusti, dinten punika paduka paring seserpan amri kawula tansah caket raket kalian paduka wonten ing pakempalan-pakempalan ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang berek kawula, paduka ingkang ugi ngemutaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula tansah ngibadah dumateng paduka, caket raket kalian paduka ing pundi paduka badhe nganti ngreksa lan berkahi. Kawula pasrahaken Bapak Matius Suwito, warga GKJ Immanuel Solo ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang ngreksa lan paring pitulung matemah Bapak Matius Suwito menika ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula ugi masrahaken lare Renu putranipun Pendeta Sucahyono GKJ Kenalan ingkang wedal sakmangke nembe mondok wonten ing RSU Tidar. Monggo Gusti paduka ingkang tansah makarya lumantar menapa kemawon matemah sederek Renu lare menika ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kawula pasrahaken Diaken Agus Salim GKJ Magelang ingkang nembe wonten ing pemulihan astanipun. Kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto dalasan Pendeta Emeritus Ibnu Prabowo wonten ing GKJ Tlepok ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Bapak Rudi Kristianto ingkang sampun operasi wonten ing Jakarta. Mekaten ugi Ibu Deni Wahyu Widyastuti ingkang nembe nandhang sakit ing griya sakit Citarum Semarang. Kawula pasrahaken Ibu Isti wilayah 3 GKJ Wonocatur, Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purbo. Mekaten ugi Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti wonten ing GKJ Tropodo Sidoarjo. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Budistomo, Bapak Sugianto ing GKJ Magelang,
Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi, inggih kaji Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi, inggih kaji Tuban. Kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini, inggih ITJ Trangkil. Inggih kaji Immanuel Sulu, kawula pasrahaken Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6, inggih kaji Gondang Winangun. Inggih kaji Wonosobo, kawula pasrahaken Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono, Ibu Rodiah Sumarti. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito, inggih kaji Ngalian. Ibu Wahyono, inggih kaji Plengkung. Ibu Sunarti, inggih kaji Salaman. Inggih kaji Ungaran, kawula pasrahaken Ibu Sukito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Jatmiko ing Denpasar Bali. Kawula pasrahaken Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri inggih kaji Canden. Inggih kaji Sragen, kawula pasrahaken Bapak Wursito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro, inggih kaji Karangdawa. Kawula pasrahaken Bapak Dalmin, Bapak Sugiri, Bapak Wisno, inggih kaji Pugeran. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Warsini, dalasan putranipun Yohanes Haryati ing Watu Sigar. Inggih kaji Mijen, kawula pasrahaken Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Trikartono, Bapak Waryono, lan Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken inggih kaji Banyumanik, Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus, lan ugi inggih kaji Tanon, kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ugi ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon ambrih sedherek kawula menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken pasambat lan pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.